Kematan tersebut ikan salah juga pun ikan badi tampil dengan sop penjenengan saking persatuan pencaksilat bina warga jaya pajun gini pun pajun gini pun sumuk biar lomba solidara. Derek-derek memberiakan acara hajat dubur Bapak Kasun
anginipun Persib Dusun saking masyarakat Barakan kongkol bibit-bibit calon-calon pendekar saking Bina Warga Jaya. Menawi panjenengan ada hajat mantu atau sunatan saged menghubungi Cak Sokran Wibisono ibu ingkang madhegani Persatuan Pencaksilat Bina Warga Jaya. Terus menawi panjenengan ada hajat kausah sungkan-sungkan dengan hubungi wawan Cak Sokran Wibisono pasti siap pengen model biye bakah dilayani karena Cak Sokran pokoknya. Oke jalur menika Pencaksilat Bina Warga Jaya hasil sarengan kalian Surya El Indah Audio Sound System ingkang dipun panjenengani panjenengan Bapak Tohari ugi hasil sesarengan kalian sponsor tunggal saking rokok Kopi Mas ingkang mijin saking Kutha Malang niki sampun mendukung sepenuhnya dalam hajat Bapak Kasun Ramilo Kulosun Kati sangat dumateng panjenengan ingkang penggemar rokok kretek ini bisa hadir dan sebelahipun Bapak Kasun di kawasan selesipun menapi tumbas satu bungkus 10.000 dan ini jenengan tumbas satu slok langsung niku dapat kortingan 5.000 jadi 95.000. Bapak, Sobat, Ibu hadirin penggemar Pencaksilat Bina Warga Jaya sambut salingipun kalau merengakan dumateng Persatuan Pencaksilat Trinunggal Taruna Jaya ingkang mijil saking Kelakah Kandil ingkang dipun panekani panjenenganipun Bapa Wahyudi. Wahyudipun tempat kanan. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Persatuan Pencaksilat Garuda Sakti ingkang mijil saking Kota Buat Cakung Desa Pait ingkang dipun panekani panjenenganipun Bapa Talim. Sugeng rawuh Patos binaraan ingkang sekeco patok. Thank you.
Thank you.